Bayu lawan Pandu. Nggih. Ayo no, kowe cita-citamu apa, Nduk? Dadi sinden terkenal. Kok kados Mbak Eka. Eka uget-uget kowe esuk Eka apa? Cantike padha. Nggih. Monggo diwiwiti, Pak, Bu, niki bismillah lare. Kelas pira, Nduk, kowe, Nduk? Kelas kalih SD, mboten SMP. Kelas kalih SD. Kowe ora nang SMP langsung SMA. Kelas loro SD mboten SMP. Cantiknya. Nggih. Niki anu putunipun Kang Mas Kino, MC, Kino MC. Mbae rambutnya dawa, putune ya rambutnya dawa. Nggih. Ayo nak. Santai mawon. Arep joget, Dok. Joget. Joget, Dok. Ayo terus, joget terus.